palugon laguning lekas Lukita linuding kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu aywana tan manggolong gumolong manadukara karenan karana pangapus puspita wangsalan semon Yes tungkara jagat manik raja dewaku mulun tani kula nuwun wonten dawuh ingkang pangandika sinuwun ndak timbali maju ingsun mundhut priksa paran kawekasane kadang utaruna sumalana sumalawan kala prajangga wirupaksa anggone maju madyaning paprangan samela giri ndadosna kawuningan sinuwun awit kengabdi tansah rumeksa kawidagdanipun ingkang sinuwun dados boten saged migatosaken kawontenan madyaning paprangan ing mangka ugi dereng wonten aturipun abdi telik sandi upaya mila ingkang menika ingkang abdi boten saged munjuk bilih kadangu kawontenanipun madyaning paprangan Pak sumengko rasaning panggalih daya-daya aku mangerti purwa madya wasana nek pancen sumalana sumalawan ora bisa ngintasi gawe aku dhewe madeg ana madyaning Surmadyalaga perkawis menika gampil nanging dipun entosi sak metawis dasa muka muntap kruda jajabang mawinga-winga mawengis dubi mulat bayu sunu mateking rananggana Yongasta candrasa mawa cahya ngenguwung akarya urging bawana gunung jugruk bumi gunjing prajaripun Togog Cadugara ndadosaken kejut para wadya kang marasa Togog nggih Raharja nggih pangestu dalem ana wigati apa Gog bareng ngunjuk atur rasa dalem ingkang sinuwun iya nalika wau kula tumut melapat senopati ing majengun madyaning paprangan kepriye pamartane kebareng ngunjuk atur nalika majengipun Raden Sumalana Sumalawan semu bebayane prajurit Pragusa sami rumaos keseser namung sareng Anoman ingkang majeng sanalika Anoman Triwikrama dados sak gunung anakan yung Sumalana Sumalawan
mboten kangge stampel pecah wonten paprangan mboten saged dipun kukup wandhanipun sak pecahipun Sumalana Sumalawan wadya bala bibar mahmud ingkang menika kula sumanggaaken sinuwun Jaja muntap pindha kinetap Netra kocak ngundaran diritep Mangala Cakra Nektranya hangatira ono kumedhut padoning ngladi krot kanang waja jagat dewa dudu karepe dhewe cedhis Bathara Rama mamerke kasudebyane dina iki Rama Wijaya kudu mati saka tangan Upyayan wah aja mbok gawe kagol mulunani aja mbok cekati ora lega aku ora mosteng-mosteng Rama Wijaya waduh kula mboten mahi ben sumengkaning penggalih nanging bilih majeng madyaning paprangan nang semu sumengka mboten prayogi karepmu kula sumanggaaken majeng madyaning paprangan menawi kengabdi mulun tani sampun pecah menawi mulun tani tesih meger kados tugumane arcuh molat kula tesih saged ndepani negari Ngalengka druhun dimemono nungkak angkik wah Rama Wijaya arep ngeden-ngeden kuwi ora ana gunane ngeden-ngeden ora lunga-lunga wah mboten napa-napa kula anu ningali kanca kula niku sak perangan wonten sing ngantuk wandamu kaya mengono mawantu-wantu panuwun kula jengandika lenggas keca paring pangestu kengabdi mulun tani majeng madyaning paprangan yen mengkono ingkang ati-ati kawula Sigra mlumpat tanjak saking miyati tumempuh parising mungsuh singa katrajang sing salah karo sanya pindha gajah sewu ngamuk miris sangya prarasaksa Sang Maruti tuhu sekti Om Prajoko belah iblis lanat jek-jekan Kethek putih kowe sing jenenge Hanuman ora tedhe ngaling-aling kepara nyata aku Hanuman kowe sapa Wrangka Ngalengka Diraja Patih Mulun Tani
patih Muluntan yo Anoman Urwaran kowe aja rumangsa gembilo sirahmu tupeh kowe bisa mateni kadangku sakarone sumalana sumalawan nanging dina iki tekan piwalesku kowe kudu mati saka tanganku mula aja ngenteni babak bucik kulitmu manuta tak perwasa kowe Anoman swarga ginawi ayu bejo kowe aku mati bejo aku kowe tekeng lalis kelakon winingkes Anoman entek budine Anoman oh kegulung rampung nyawamu mati aku sumerpet panonku rawuh kiblat Anoman ojo kepalang tanggung aku patenono Anoman aku patenono Surapatut ora tak nggo macak kuwandamu ku tak timblis ajur badanmu Muluntani yen dipun timblis pisan pecah nandang cintraka nanging katimblis kaping kalih malah waluya tumaing jati melodyan Anoman semu keseser mati aku Anoman patenono Anoman kados pundi Angger Senggana ketiwasan paman mengsah kula Gandharwa kula timblis pisan menika sambat ngarwara nyuwun pun pejahi yen kula timblis ping kalih malah waras malih majeng malih tesih bebayane kula timblis malih mboten saged gelawat namung sambat ngarwara pangangkah kula timblis malih kajengipun pecah jebul malah waluya tumaing jati. Lah dadi nek ditimblis pisan
tele-tele. Nek dipindho malah bergas ngono. Inggih ngaten kelurah. Wah, lah kuwi rondo apik kuwi. Upama aku sih enom ngono jan wani aku. Rene aku dhewe ya sepelo. Kowe aja sembrono, Petruk. Anggir Anoman kula caosi priksa. Dikya Mulontani menika kadangipun Kakang Mbok Dewi Angga Senggani. Pancen digdaya Simandraguna. Yen dipun timblih sepisan daya kekiyatanipun telas nanging yen dipun kaping kali kados dipun usadani gesaketipun satemah waras malya temahing jati. Prayoginipun dipun timblih sepisan kemawon. Nanging anggenipun nimblis panjenengan kula aturi mapan wonten pucaking Ardi dados anggenipun Bandayuda dipun bekta wonten papan pagunungan. Nalarira kan katawengan ono yen mekaten kula nderek sendika nyuwun pangestu paman. Ing atos-atos Anggir Anoman kawula. Aja mlayu. Ayo, ingkang panggah Anoman. Kowe Pacakara nganggo gelar mundur. Nek pancen kowe wani mungsuh karo Anoman, kowe kudu mbujung marang aku terus. Ayo, cekel. Kowe bisa nyekel Anoman. Sasat bisa jaring angin. Kowe ngina karo aku. Mlebu lak-lakaning naga kecekel dening tanganku. Kacarita Raden Anoman denya Pacakara. Mawi gelar mundur kersanipun pados papan pagunungan. Dupi sampun minggah redi kengetan pangandikanipun Dian Wibisana ngetok karusan Dian Anoman. Dipun timblis Mulontani satemah telas daya kekiyatanira. Anoman mati aku aja kepalang tanggung. Patenono Anoman. Patenono aku aja tok gawe cintraka kaya ngene. Ayo mrene yo. Nek kowe njaluk tak timblis mrene yo. Waduh mati aku wis ora weruh kiblat. Ayo mrene yo nek pancen ngewani. Nek pancen kowe njaluk nek butuh ki mara. Butuh kok ora gelem mara. Waduh mati aku. Nalika semantun bawanipun Dian Anoman sampun dipun paringi priksa dening Dian Wibisana. Nimblis Mulontani sepisan. Ingkang swau menawi Mulontani nyuwun pun prawasa malih dipun timblis malih. Nanging malah lajeng malya temanging jati. Sakmangke mboten purun Anoman namung bebeda. Bawanipun sampun telas daya kekiyatanira Mulontani pinesti keparing Bathara Ngayuh Baskara Titiwanci. Denya mbujung Anoman geglundung jurang langkung lebet. Dumugi telenging jurang sirna merga layu Mulontani. Oh!
mawur-mawuran tengarane ngajure gong beri magru gongso Druhun dimemono nungkak angke mulon tani tekaning pati miturut ature para telik ora murung ingkang ngegohake cedhis Bibisana Druhun Bibisana malah luwih abot karo wong bingkanane upama keregem tanganku tak remet-remet dadi kelamaring tangan Rama Wijaya tandhemu dasa mukul kali adiyo Muka muntap kruda Jojo bang mawinga-winga mawengis Dupi mulat bayu sunu Jagat Dewa Bathara Rama Wijaya apa Rahwana kowe aja ngajokke kethek cilik-cilik barang wirang aku mung kethek menang ora kondang nek kalah barang wirang kowe karo aku singa bejo aku kowe mudhar nanging bejo kowe aku kang tekeng lalis aku ora bakal mundur jangkah tak ladeni sakarepmu Prabu Dasamuka kike tas-tas janggamu tak kembali katigdayanmu Jaindo Waduh mati aku Ganala Druhun dimemono nungkak angke menungso titising jalanan titising iblis kowe sakarepmu nggonmu muwus Prabu Dasamuka tangane wis piting antep kaya mimis kantaka tuwiba ning mustakaku semene katigdayamu Druhun isih tangi bobot muri aja bobot wong Pacakara tampalno piwalesku Prabu Dasamuka duka yayak sinebi kumedhut padoning lathi. Mila jejuluk Prabu Rahwana. Prabu Dasamuka yen gedruk bengok Tribawana horeg. Ora mukal para dewa kagiyat kagurwekasan. Sigra sami mulat. Prabu Dasamuka denya tanding yudha mengsah Prabu Rama Wijaya. Natkala semanten Prabu Dasamuka sigra triwikrama mekar jagate sak
gunung anakan gedene mestakanira dados sedasa astanipun sami nyepeng bedama majeng madyaning paprangan kumrangsang suarane kaya udan sinemene. Romo amuk ayo aja larut cayamu bindi tinggalmu Rama Wijaya Dasamuka dupi kowe Triwikrama kowe bengok ngoregake Tribawana satemah akeh gunung jugruk kayanganing Pradewa gunjing saknalika nek ora ndak sirep kanepsonmu bisa mbebayani tumrap jagat raya tampanono pusakaku Kyai Surya Praloya kene merganing patimu Dasamuka Prabu Dasamuka Triwikrama sak gunung anakan. Ketaman pusakanira Prabu Rama Wijaya Kyai Surya Praloya. Satemah hajur kumur-kumur tan kena kinukup kuwandane. Sumebar kiblat papat Purwa Pracima utara menyang Dukcina. Nanging kacil sing ajeng kena lara lumuting pati. Matius dina ping 7 ragebajuting tiwas. Prabu Dasamuka kadunungan aji Pancasunya ya rawa rontek. Gregah wungu duka yayasinipi nanging sampun sirna Triwikramanira. Leng-leng indriya mangun-mangungkung kanduan rimang yayah leno tanandang kandin jagan lo drunti memono nungkak angke Rama apa Dasamuka Druhun kowe dipusaka mbebayani upama dudu Dasamuka lebur papan tanpa dadi nanging Dasamuka ora gebasuting tiwas karepmu apa Dasamuka aja mbok endani tamparana pusakaku Candrasa kaikala bardanu mudhar dening pusakaku
Koko Prabu. Kados pundi Koko Prabu? Bibisana, aku ke taman pusakane Dasamuka. Wis padakno iki pusaka apa? Koko Prabu, kula aturi enget Koko Prabu. Aduh sinuwun, kula aturi enget sinuwun. Iya Anoman apa dene Lesmana. Duh Koko Prabu, panjenengan ke taman pusaka Ngalengka Diraja. Wujudipun Galimpung utawi Candrasa, nama Kyai Kalabardanu. Koko Prabu, menika menawi sampun tumanem dhateng angganing mengsah, menawi pusaka menika dipun jebel, isi jagatipun Koko Prabu badhe katut sedaya. Lak menapa saged kuwi gesang wonten Mercapada yen boten wonten isinipun jagatipun. Lah blah. Dadi upama niku dijebol wonten jerone ati, jantung, paru-paru, usus katut kabeh. Yo antarane ngono kuwi Petro. Lah yen mengkono aku ora bisa nindakake kewajibanipun Kakang nyirnake ambek angkara. Koko Prabu mboten perlu watos. Wonten srana kinarya ngusabdani gerahipun Koko Prabu. Apa? Mboten wonten sanes sejawi namung ron mertajiwa. Dayanipun menika kados oyot utawi ron lata mawasadi nalika kangge ngusadani para pragusa natkala semanten. Yen menika ron mertajiwa papanipun wonten ngajeng Sanggar Pamujan negari Ngalengka turta dipun jagi Gandharwa Perjineman nama Diktya Kala Jagurdara. Lah ingkang bisa mboten wonten malih kejawi namung Angger Senggana mangsa Buddha. Angger Senggana kula keparingipun Koko Prabu dawuh dhateng Angger. Kula ampiri mundhut godhong mertajiwa mapanipun wonten sak ngajenging kori Sanggar Pamujan negari Ngalengka. Menawi sampun kalampah methik 7 cacahipun lajeng dipun pipis mami gandhik Walila Watujani gilingan mas. Pusaka duke nguni kagunganipun Koko Prabu Danaraja ingkang sakmangke sampun lenggah wonten Pancawati. Nyuwun pangestu ing atos-atos. Perjineman Ngalengka ingkang pinitados njagi wit mertajiwa wonten sak ngajenging kori Sanggar Pamujan Ngalengka. Anoman wis ngesti dayane Aji Maundri karosane sayuta gajah bobote 7 gulung. Mboten perlu dipun takeni kala Jaguldara dipun timblis saking ketebian. Kala Jagurdara sirna mergalayu tan kena kinukup kuwandane. Awit mboten telatos Anoman methik ronipun namung dipun jebol witipun kabeta dhateng negari Pancawati. Wah!
Pangeran Oman kados pundi? Pangestunipun Paman Wibisana klampah. Jagur Dara kula timblis mboten perlu kula takeni pejah. Mindak gedangon. Ron Mertajiwa kula jebol mboten telaten. Sakmenika kula tanem wonten Pancawati, kula methik ronipun pitu sambung kula pipis mami gilingan Mas Gandik Walela Watucani. Syukur mangayu bagya. Wah, nek ngono jan cepetan wae. Des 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 des. Sakmenika kula aturi medhakaken utawi nglarapaken patuning dedamel menika. Menawi sampun dipun medhakaken kanan kiringipun lajeng lon-lonan dipun jebol Candrasa Kyai Kala Bardanu. Nggih. Dupi diaranoman merpeki Prabu Rama Wijaya. Nglarapaken Ron Mertajiwa ingkang sampun kapipis mawi Gandik Walela Watucani. Dupi sampun kenging dayane Ron Mertajiwa. Kala Bardanu lon-lonan linolos saking jajanira Prabu Rama saged kalampah turta boten ngewahi sak nglebeting jagatnya Prabu Rama. Prabu Rama waluya temahing jati, jati temahan waluya mulih kadiwingi daya kekiyatanira. Janing-janing talaga kadilangit mambang tampas wulan upamaneka Alintang tulya kusumayana sumawur Wibisana kula wonten dawuh bisa pulih pindha wingi muni karosanku ya wis bisa pulih. Syukur mangayu bagya. Anoman tak trima. Kowe sasat bisa nyambung yuksmaku. Waduh. Ingkang saged nyambung yuksma paduka kedawi nyambung pangwaosing Bathara ing murbing dumadi. Kula menika saestu namung titah limrah. Lesmana kula nuwun wonten dawuh. Kowe ora perlu cilik pikirmu ya Lesmana mriki. Wibisana kula nuwun wonten dawuh. Ingsun ora trima kelenggan iki bakal ngatas ana ngersaning pukulun Hyang Jagatnata. Bisani tumeka kayangan pun Kakang sedya ngraga sukma. Jerone pun Kakang ngraga sukma aja nganti dasamuka nyaketi ingsun. Dawuh pragusa rucak supaya nyandung nyrimpet lakune dasamuka. Yen Anoman ora kena kowe adoh kelawan panjenengan ingsun jagan ngestakaken dawuh. Prabu Sri Bathara Rama manungku puja ngeningken cipta wangsah semadi. Sedyanira meminta sing Bathara sedya ngraga sukma. Katarimah panuwunipun ana cahya sumorot mijil saking jagatnya Prabu Rama. Sejatos punika yitmanira Prabu Sri Bathara Rama.
kopong. Dadi yen kowe munggah ana kayangan iku wis ora ana gunane. Panjenengan sampun priksa dumateng dasar kamula. Keparenga kula nyuwun pirsa, panjenengan menika sinten? Aku aja ganjur aku tobat. Aku tobat ora berduli aku mati aku mabur tak tututi. Aduh mati aku. Nyemplung segara. Aduh mati aku. Waduh. Ingkang wonten sakjawining Baluwerti negari Ngalengka. Ana gunung karang loro kasebat gunung kembar. Menika duenguni kedadosanipun mestakanipun Trikala-kala Seti ingkang dipun tigas janggane ing pangangkah kinarya Apuskrama Dewi Sinta supados Sinta purun dipun pondhong. Nanging datan kelampah Dasamuka madhak Dewi Sinta awit dupi Sinta molat mestaka satira bagus kalih lajeng natkala semanten boten enget Purwaduk Sina. Dasamuka mundur. Mestaka kalih kaguwang dumawah sak bae jawining Baluwerti negari Ngalengka satemah dadi gunung karang kembar. Saged tata jalma cipta wringganira. Adi, opo Kakang? Tekan titi mangsa iki kowe karo aku males ngudi tuwuh. Dasamuka wis klithah-klithih. Ana dhuwur gunung kembar. Duyak Kyai Gandrung sambate ngarwara. Kyai Ganjur iya. Lah banjur piye siwayane Dasamuka bisa lumebu mrene? Kowe aja kuwatir mengko mesti ana sarana. Nalariro kang katawangan ono mati aku ganjur aku wis tobat ora peduli nek runtek kulitmu ora wis nggonku neseti kulitmu aduh mati aku Prabu Dasamuka dumunung sak pucaking ardi. Prabu Rama Wijaya waspada paningal dupi mulat Prabu Dasamuka. Jumeneng ana pucaking gunung kembar. Sigra mentang gendhewa sinandhangan warastra Kyai Guyawijaya. Kyai Guyawijaya ingkang tegesipun kemenanganing batin. Gumerot swaraning kendhenging gendhewa jumepret lumepasing pusaka kebat kaya kilat kesit pindha tathit tumanem dadane Prabu Dasamuka dawah kalenggak Prabu Dasamuka mati aku. Waduh mati aku. Panahe Rama Wijaya tumanem menung dadaku. Mati aku nek liyane aku mesti ora iso obah.
Prabu Dasamuka mbudidaya supados saged minggah erti Gunung Karangkembar. Nanging Gunung Karang malah saya ibah saya nyaketaken angganira sedya njepit Prabu Dasamuka. Waspada paninggal Raden Anoman. Dupi mulat Prabu Dasamuka badhe saged medal saking juranging Gunung Karang. Sigra Triwikrama jebol Gunung Ngungrungan den blekaken dening Prabu Dasamuka. Satemah Dasamuka boten saged medal saking saklebeting gunung. Kanan kiri ngajeng wingking tak kajepit Gunung Karang nginggil katablek Gunung Ngungrungan. Sirna Prabu Dasamuka. Om surem-surem dewangkara pinggen lir manungsa kang layon. Mati aku. Aku. Prabu Dasamuka najan wis kajepit Gunung Ngungrungan, Gunung Karang. Parandene maksih saged bengok swara eling-eling kekasih Rahwana mengku daya yen bengok ngoregaken bawana. Mati aku Dewa Goro. Nalika aku bangun kita Panangga Karna ketrimaning tapaku aku kudu menang mungsuh dewa, menang mungsuh buta, menang mungsuh manungsa. Apa sebabe aku mungsuh Cedhis Rama. Aku kalah Dewa Goro. Pangonto-antonipun Prabu Dasamuka kapireng saking kahyuwangan Sang Hyang Bathara Narada tumurun saking kahyangan. Dasamuka bengok-bengok Tribawana saknalika horeg kayangan Junggring Slaka Gunjing. Ana apa Dasamuka? Bathara Narada sampeyan. Ya Goro Dewa lulu kuse. Goro nggon apa? Nalika aku bangun kitapa 50 taun ana Gunung Gohkarna. Aku supaya badar penuwunku kudu disembadani. Aku kudu menang mungsuh dewa, menang mungsuh manungsa, menang mungsuh buta apa sebabe aku mungsuh Rama Wijaya kalah. Dewa Goro. Lho kose. Kowe kudu kelingan. Nek musuh dewa, dewa kalah, musuh manungsa, manungsa kalah, musuh buta, butane kalah. Nanging kita nek musuh kethek kudu kalah. Musuhku Rama Wijaya dudu. Rama Wijaya ki ming nebake Kyai Ganjur karo Kyai Guyawijaya. Urung iso gawe cintra kamu kowe iso obah. Nanging ingkang kanggo gawe njepit anggamu iku Gunung Ngungrungan sing gawa Anoman. Nek kowe ora percaya mes padakno Girgantara. Anoman isi ana nggih nalarira kang katewengan Prabu Dasamuka dupi mulat Raden Anoman satemah boten wani sambet
atur dhateng Bathara Narada amung lajeng saya kendho polahe dangu-dangu kendel awit Gunung Karang saya raket denyira mepet Gunung Ngurungan saya mengandhap tegesipun jagat nyadasa muka wis kepipit gunung datan saged obah Tantara wonten wujud kaya umpluk mijil saking lengkeng Gunung Ngurungan menika sejatos perbawanipun Dasamuka ingkang wijil kaya umpluk yen katempuh lampahing maruta satemah ngebaki jagat manungsa ingkang boten saged nyaketaken dhateng pangwaosing Bathara boten rumaos gesang ing ayoman dening Bathara boten ngluhuraken asmaning Hyang Widiwasa gampil kagirigoda perbawane Dasamuka nanging menawi ingkang saged nyaketaken dening Bathara satemah perbawani Prabu Dasamuka boten wani nyaketi tiyang ingkang mekaten iki awit saking prabawanipun para pandhita, para tapa, para sugata, para sarjana sujaning budi. Kang manungku puja sesarengan meminta sing Bathara mugi jagat kinalisaken dening ambek angkara. Perbawani Prabu Dasamuka senajan ngebaki jagat nanging boten saged ngirigoda dhateng manungsa. Satemah mahanani gumlaring jagat ayem tata tentrem gemah ripah luh jinawi kethek putih sapa Raden Anoman kuwi Prabu Kesakendra pilakno patine Prabu Dasamuka kene merganing patimu babu Raden Anoman sedya nyingkiraken prajurit lan Nalendra Narawangunang eling-eling panjalmaning Bayu Kanitra pinutra Bathara Bayu wenang nata lakuning Barat Matek Sepi Angin Narendra Narawangunang miwah wadya balane katempuh Sepi Angin dayane Anoman pindha sinapunan sami wangsul dhateng papan dunungira sowang-sowang. Anoman kula bawan sampun ngantos kalajengaken anggenipun ngumbar keduga utawi bermantya Narendra Narawangunan sampun mengkeraken ngalengka mawantu-wantu keparingipun Koko Prabu saksedanipun Koko Prabu Dasamuka Koko Prabu Bathara Rama mangke badhe manjing kraton Ngalengka nanging dipun sabaraken rumiyin inggih
Keparingipun Koko Prabu sedaya Senopati Pancawati ngempal rumiyin wonten madyaning pakuwon Mranata lampah kados muni mangke sagedipun kalampah lumebet negari Ngalengka mboten wonten sambikala. Monggo kula dherekaken paman. Oh purna gatining carita Dasamuka gugur yogya dadi srana tumuruning kanugrahan sirnaning ambek angkara Budi Candala tumuruning kanugrahan sabdaning Bathara Puja Santi Jaya Jaya Wijayanti yogya dadi srana tentreming jagat raya.